Wis Pak. Liar ngono ya. Disusul Agnes dan Oriza. Ayo. Jangan Dori. Mana ya boleh kene di sini, di sini. Coba. Di sini. Yang Dori. Hey, Sibuk tengah, sibuk tengah, sibuk tengah. Nangis sakjroning atiku. Nalika sliramu Karo sapa? Asulun rino lan wangi. Muga-muga Gusti bisa kumpul kaya duwe jaranan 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 Ojo lali bawalemu kelas berat dunia. Iya, Ada apa itu? Cinggung, Agnes Oriza dan Tatin Titot Elok. dengan bobot kok kowe urip kowe kok nyanyi dhewe. lo beda antara kelas iku Wong iban. kan dipaske dewe-dewe Agnes yo wangune mau serigala Oriza kok suntik ae. maune Oriza Suntia di Mas Gading langsung masrai motor mau ganti motor dewe-dewe Iya. Nggih menika sampun. Nggih, ampun sampun. nggih jenenge hiburan pokoknya ono salah lupute njaluk pangapura nyuwun Nggih. agung ing samudra pangaksami Nggih. menika ingkang baku menika lakon ingkang saged dipun petik apa aja pesan-pesan dari lakonnya jadi inspirasi buat teman-teman SMK Pangudi Luhur Muntilan nggih Nggih. muga-muga saka pagelaran iki iso menginspirasi ya budayane terus kanca-kanca SMK Pangudi Luhur Muntilan bisa semangat anggenipun gayuh impianipun masing-masing menjadi orang sukses semua. Amin. Insyaallah mejan saged pinanggih malih wonten sanes wedal Mas Nggih, Gading. Mbak Tati. Pinaringan sehat sedayanipun. Amin Nggih. Allahumma amin. Matur sembah nuwun Mbak Tatin, Mbak Elisa. No, piye, Pak? Iki dicukupke sik lek gegojekan mengko diteruske ning gara-gara. Yo. Saiki arepe kepiye? Weh, lah ya iki nonton budalan. Kurawa budal kae wis siap-siap ke mosok ora ditonton. Ayo Pak tak derekke.